Deni S.A.C. Arane bae mendoan. Mendo kuwe tegese lemesan. Mendoan ya tegese setengah matengan. Ana tempe kedele plastika. Ana dagus rajangan. Ana uga gembus plepekan. Mendoan ya tetep mendoan. Udu tempe lagi kesel. Kabeh digoreng setengah mateng. Digawe lemes, marakna seneng. Neng weteng, marakna anteng. Dadi klangenan sing mau gremeng. Mergane urung mudeng. Ningenku ana sing gawe pikiran bombing. Tempe goreng garing. Gembus goreng garing. Kemule bae nganti kemlingking. Kaya kuwe kok jare mendo. Iya, kuwe mung cara wetanan. Cara Jogjan, Surakarta, lan liyane kalebu Semarang. Duh, aduh, ati kelingan. Tempe buntel godhonge gedang. Ambane ngetebir saape-epeke tangan. Cemplung glepung, cemplung wajan. Bener nyata gawe kedanan. Mayu, ajak lalem gawe mendoan. Kepelane wong kulonan, ya wong-wong penginyongan.